paesan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Sawangan. Kok mingkutil kaya ngono kuwi? Epek-epek mlenthrunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawang to ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permana Jati. Nganggo netra batin ora katon cetha yen kowe dudu Siwa Ndarawati Kang ya Dimas Kistake dawuh